yo dikepenake lho dhisik. Bocah-bocah. Kamu po Dora Harjo Tulung Wangi Apa Podo Suki anggonku suwane ngarsamu Kang. Rumangsa seneng banget lamun to kowe sak kloron tekamu nang Pendhopo Agung. Ing rempukku kene padha slamet widodo ning sambikala ora ana aral siji apa wae. Yo mergone. Kowe tak kon teko ana kene mergo ana rembuk-rembuk sing bakal tak babar lan kabeh muno winadi tumrap aku lan kowe lan para warga ing Jenawi kene. Babakan apa kuwi Kang? Kok sajak beneh karo padatan to Roko Mas. Rak ngene to. Iki ana ing desa Jenawi. Nah. Ing mengkone bakal nganakake pilihan lurah. Babakan kuwi. Oh, bab niku to. Iya, Roko Mas Brajamarta kuwi rak melu nyalonke. Dadi sampean nyalonke to niki? Lho mergo aku ki arep manggung ning kelurahan. Mergone rak sineng kuyung kowe-kowe kuwi kabeh. Janjane ki aku ki ra ndek krentek arep dadi lurah lho kuwi blas ora duwe krentek ning gandeng ana warga-warga sing sakmono akeh. Lan aku kuwi ing kene pinangka sesepuh lah aku dikon munggah ya kuwi nyalonke dadi lurah Jenawi. Ya kalau jangan iki. Roko Mas Brajamarta kuwi rak wis akeh lelabuhane para kawula. Sampeyan ki kerep mitulungi najan ana ing desa Etan Kulon Lor Kidul. Do ngerti yen sampean ki kerep dana driyah paring apa wae. Lah kowe yo ngerti dhewe to. Mentas wae sapi limo. Wingi kae dienggo korban kae rak yo kekurangan mang bantu. Loh, lah iya. Niku do niteni. Dadi nek sampean nek kalau jangan pilihan lurah iki nganti ora nyalonke, lah niku eman-eman. Aku percaya yo an bakal oke sing nyengkuyung. Oke sing milih mesti.
Iki aku guru krungu sangka kowe. Ning sak tenane para warga ing Jenawi kene iki antaraning aku ya kuwi Brajamarta ditandingke karo si Kertabangsa niku kepiye? Lah niku nggih. Niku sing rada abot. Kertabangsa niku rak wis dadi lurah 5 tahun. Lah niku jenenge ya apik niku. Lah niki sing bakal dadi mungsuh sing abot niki. Nek sampeyan yo genah akeh sing nyengkuyung para kawula-kawula niku do niteni anggar duwe gawe sampean kirim nopo-nopo beras le buah-buahan kuekne. Gue sih, aku ki kepengen ngerti bobot timbangnya kuwi lho. Yang mengkone ki kira-kira karo si Kertabangsa karo aku ki kepiye. Lah niku kula dereng saged ngandhake bab niki. Mergane jenenge nggih mriku nggih apik. Senajan kono ki jenenge apik. Ning mesine apik dhe yo kudu nganggo cara to. Lah nggih. Yo kudu nganggo cara piye supayane kabeh ki milih kakang awake dhewe. Ning ngene lho. Aku meling karo kowe. Meling. Kudu golek warga-warga sing milih kuwi sing cerdas, pinter. Tegese pemilih sing pinter. Aja nganti mengko milih mergo ana apa-apane. Jenenge kuwi ora pemilih pinter. Dadi golek sing milih sing lantip ngoten to. Yo nek engkone kuwi bakal milih wong sing kleru, gum mergane kuwi diwewehi apa wae, engko sing kaputunan ki sapa? Nggih. Ra yo ngono to. Angger, Dok. Milih gelem dibeseli yo. Ora ngerti calone sing dipilih mengko pungkasane njur ngundhake pajek-pajek cilaka. Si Julung Wangi, lan kowe iki si Kurantil. Aku wanti-wanti banget ana ing panggung demokrasi pilihan lurah iki engko. Ya. Setitekno. Nggih. Aja nganti kowe iki maksa marang sok sapa wae. Mudeng ora? Mboten entuk maksa. Yo mergo mengkone iki arep milih terus to giri-giri. Wengko nek ra milih si Brajamarta, wengko tak kapakne. Aja. Ora babakan ngono. Nek kula mboten ngoten carane. Ngene, yen aku nduwe cara ngene. Awake dhewe kudu nganggo cara sisir deman. Kabeh diparani siji-siji lan sijine. Aning saiki kudune ya kuwi lho Kang. Wong iki saiki wis do pinter. Nek ora nganggo, ora bakalan milih. Ora nganggo kuwi iso piye? Nek kuwi ya bener, tak benerke kuwi. Mergo kuwi jenenge kawulane awake dhewe kuwi ya durung kecukupan. Tegese umpama kon milih ki kira-kira ora enek apa-apane. Langgo wedi nek kendile goling. Sing wingi iki lho, aku nate tak aku iki gereng nganggo telo. Telo pangan apane? Ngono kuwi lho. Nek kula mboten ngoten. Nek kula ora ngono. Piye nek kowe piye? Lah ngenten. Kawula do dicedhaki. Lho, Brajamarta Raka Mas Brajamarta kuwi duwe ngene lho. Duwe gegadangan desa iki bakal bangun. Desa iki bakal nikelake tetanen. Desa iki bakal gawe waduk. Lho, ana ancase. Lah niku mengke iso kowe kabeh yen gelem milih Pak Brajamarta uripmu bakal ayem tentrem desane sugih ngoten. Aku percaya, yen kuwi aku percaya. Ning aku pancen duwe rencana. Duwe rancangan ngoten niku. Ha, ngene. Wong saiki dadi lurah kuwi nek dinggo gampang ya gampang, nek dinggo angel ya angel. Mergone apa? Saiki wewangunan Karang Pradesan kuwi wis dhuwit saka negara. Nah, dadi umpama aku ki dadi lurah, aku tetep ngecakke apa sing diparingke negara marang Kelurahan Jenawi. Lah nek babakan bangunan ing mengkone pomo-pomo sing padha ngarahke
apa wae kok sing dibangun, aja nganti sithik wae dicoplok. Niku sing dienggo sesuluh. Wis nek ngono ngene. Penak niku wah, genah milih sampean. Mesti milih. Wis ngene wae. Ini bodo dari tekan dari. Ah, pripun? Dari tindak tak tekan dari. Piye, Kang? Yo, foto yo wong wis tak kandhake mau ra kudu. Iku sangga perkara sangung kok jek mburi aja terus ngatung. Oke, wong karo wong-wong kok sak ngono akeh kok. Perkara karo Mbah Don barang kuwi mau kok piye to? Ngene ne. Piye? Ngerti ora? Durung. Kupingmu pasangan. Sing ngene, sing ngene. Yen aku wis mudeng. Oh, mudeng. Wis. Ditindakke bakune. Hati-hati. Welingku mau aja nganti kebrojo siji lan siji ning warga. Mudeng yo nganggo siji teman kuwi mau. Oh, iya. Wis, wis, ngono. Pamit yo, Kang. Wis, hati-hati. Muga-muga lancar kabeh. Oh, wis, hati-hati. Iki rak panene. Bar panen iki biasanya seneng-seneng. Panen apa to, Kak? Lanjut, lanjut. Yo panen apa? Lek gonku panen pari ra umume. Lah la iki teko wae. Tretek, tretek. Apa? Lagi sing sing iki anu prawan-prawan wis do teko. Ayo kek tadi miwiti to. Ora sumi ya. Gayung-gayung.
dhisik to, ben seneng-seneng dhisik. Pada jogetan kan keri. Kemu ning endi kok ora melu? Ora tok jok. Lah mau wis di WhatsApp ra mbok bales kok. Wis tak kencani lho. Lah kencani opo luput. Yen ngejaki ya sing adil. Pilih aja pilih-pilih. Kabeh iki ya padha kawulane dijak bareng joget. Pak Lurah. Mekok sik to. Kula seneng lho kaya padatan ngoten iki. Panceno tak sawang saka aduan. Atiku mongkok bungah. Dene kawulaku ing Jenawi kene padha pinter-pinter olah ing bab kabudayan. Iki para taruna kabeh padha mersudi sanes koro sabarang kawruh ngedmi. Muga-muga bisa njalari kuncaraning Jenawi kene. Ning nggih mboten kudu apik nek kula ngarani jenenge niki kan rak dinggo seneng-seneng nek bar panen jur do kesele panen nah, terus ge iki mau lak wis kanggo netepi apa kang dadi lupuyane ing tanah Jenawi kene terus wis padha panen wulu pametune apik-apik kabeh kawula padha munjukake puji syukur ana ngarsane Kang Maha Kawasa yaiku ngenake rupian-rupian nanggap iki mau tayub apa gabyok? Tayub menika piye? Coba kusik tak takon. Tak sawang saka kaduan luwese sebelah ing sampur ukeling tanganmu yo wis apik banget apa biyen kuwi sing sok kulino gambyong gleyong kae kuwi-kuwi. Lho. Iki sing dadi tuanggane tayub sapa iki? Niki. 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 Mbok sapa kowe? Niki. Telat. Oh iya, telat. Are ngopo kowe iki? Dadi tuanggane kok telat. Kok niki gek ndang dilekasi. Lho, iki wis ketinggalan iki ra ngamil tayub kowe. Glindur mbok-mbokane tayub iki. Iki jejel ana wis dadi tayub to. Lha kemu nang endi to? Mengko sik. Jenengmu sapa? Dalam Surti ki. Surti. Lah kok luwes menang nggonmu joget ngene-ngene. Lah menika nggih sampun gegladen kalian rencang-rencang menika. Niku sik to. Apa ya sliramu uga gladi para nom-noman ing Jenawi kene? Nggih. Ya. Tenane sing gladi kowe. Iki ngene. Nuwun sewu ki Lurah. Nggih. Menika rak sedaya menika mestuti kalian dawuh panjenengan. Lah iya. Supados para warga menika tansah nengenaken ing reh kabudayan. Lah wujudipun nggih ngaten menika. Lah iya sanadyan to nggelaring tayub iki mau mung ana platarane ing kelurahan Jenawi. Lah inggih to. Besok bakal tak gawekake gedung kanggo wadahing gelar seni budaya kang luwih. Langkung prayogi lah Pak Lurah. Bakal tak gawe sing luwih apik. Saisane nika iki, saisane nggih kula nyuwun ayo panjenengan iki. Mboten namung nem-neman lho. Mung wae ya, mung wae. Bakal tak gawake gedung sing apik, ya to kabeh bakal tak cukupi kabutuhaning kawula ing Jenawi ning yo kuwi. Sedelo maneh iki ana pilihan. Oh, nggih. Senajan to saiki aku iki wis madeg dadi lurah ning bakal oh panjenengan badhe bakal mbacutake ya, wangunan kang ana ing Jenawi kene. Ha nggih prayogi ngaten. Mula kok saka kuwi ya ta? Pitungkasku marang kabeh kawula sing isih padha nyengkuyung marang lurah sing saiki, kula aja nganti lali. Oh mboten. Sing dika dawuh. Nggih Pak Lurah. Mergo aku bakal mbacutake wangunan bangun-bangun kang ana ing Jenawi. Oh, terus ingkang sampun menawi lajengaken malih. Dipun tingkataken malih supados langkung
Ditikel ke mulai, ditikel ke mulai. Nah yang sampun mangar, sampun kesupen ini papan kaki gladen beksan dong, dit pun wontenaken. Lah niki teng pelataran kaya ngene wis klebu rancangan Pak Lurah. Tho? Piye? Kula terus pripun niki? Ya kuwi ku sing gawene Mbah Reksa utawa mbawahi para tayub-tayub kanoman iki. Karep kula mboten ngoten iku. Lah kepiye to? Teko telat. Lah iki terus lek kudandan iki terus piye iki nak ajek. Ledek teko telat kok ngeyel. Lho kula mboten ngeyel terus tekan kene iki ora ning gunane ngene iki piye. Oh ya wis saiki ngene, karan dawa. Tak sawang juga to ora apa-apa, telat ora apa-apa. Jak kene-kene jejer aku kene wis jejer aku kene. Ora sah kunyil kowe. Meneng wae wis. Pun pun. Lho aku pun wis saiki ngene kok kabeh kawulaku. Rene iki wektune wis rada bengi. Ya mesakake para taruni taruna iki tak keparengake lerem sawetara. Ning ana sampirangan kang kudu keri luwih dhisik ana babat kang wigati kang perlu tak andharake. Nggih, pun mengke kula singe njun pamit ki. Ayo lerem sawetara. Wis pe joget dhewe ngono. Pesta kawula nggih pilihan lurah ing Jenawi terus tak kira sampean wis dukat apa sing dadi karepku mergo aku kepengin mbajutake wangunan bakal mbangun lumbung-lumbung pangan kang ana ing desa Jenawi iki nggih kula kang saka iku kepiye anggonmu ngreka daya anggonmu ngreka daya supaya ing besuke aku tetep nyekel dadi lurah ing Jenawi kene. Ki Kertabangsa. Sampun sampun kuatos. Perkawa kawula ing Jenawi mengkit wonten kula. Kula ingkang bagi pitu. Ngono. Nggih. Kula bagus yen ngono. Sira sakloren. Kuwi madhep mantep lila legawa. Jejekake paprentaning Jenawi ana ing Lurah Kertabangsa. Iya. Lair batos yen to kaya ngono. Ayo. Maranata kepiye anggone nglangkahke sikil tuju marang pesta kawula. Nggih, monggo. Monggo ki.